Wis katingal panjenengan Sirat Maja risang temanten kakung lumampah alon-alon lengkeh-lengkeh kadya singa lupa. Kating gumebyar kating pancurate janing Sirat Maja risang temanten kakung kaapit dening Rama sekalan ibu. Dampyak-dampyak ingkang nderek hangestokaken lampahipun Sirat Maja risang temanten kakung kepareng sinten to ingkang hangasta Sekar Pancawarna kepareng ugi mundhut Sirat Maja risang temanten putri kanthi lumampah alon-alon kemawon nggih menika Mas. Kepareng panjenipun Bapa Triyana sekalan garwa saged nglarapaken Sirat Maja risang temanten putri kinarya kangge neteping lumampahing adicara pangging Sirat Maja risang temanten. Wis katingal lumampah alon-alon Sirat Maja saya jagat saya cetha saya malela samya hamandeng gadhahi raos tresna asih ingkang sejati. Lumampahe Sirat Maja risang temanten kekalih alon-alon kaprintsaken dening panjenenganipun ibu ingkang hanawung. Panggih Sirat Maja risang temanten nunjuk panjenenganipun Ibu Dian Mekar Decoration. Wis katingal Sirat Maja risang temanten kekalih hambalang gantalan suruh tinemurase. Suruh tinemurase Mangkuwardi bilih Sirat Maja risang temanten kekalih badhe temu raos ing penggalih nyawiji ing ngarsa. Suruh tinemurase tinali benang sotya kangge kiyatipun anggenipun sami nglampahi bebrayan agung. Suruh lembaran bilih dipun wolak-walik benten rupine nanging bilih gineget sami rasane. Mangkuwardi Sirat Maja risang temanten putri dalah temanten kakung nadyan setunggal kakung setunggal putri nanging ugi sampun nggadahi janji badhe nyawiji punapa kemawon ingkang pun lampahi rinten lawan dalunipun. Paripurnanipun Sirat Maja risang temanten kekalih hambalang gantalan sindur kangge jangkepi adat werdi adat widana tangkep asta ugi sampun kelampahan kapritsaken dening panjenenganipun Ibu Dian Mekar pun lajengaken Sirat Maja risang temanten putri kepareng sungkem wonten ngasanipun Kang Raka garwa. Kang Mas kawula ingkang badhe nderek lampahipun Kang Mas Kang Raka garwa anggenipun kawula lan panjenengan badhe mbangun Bale Wisma. Kawula badhe nyekti bektos kalih Kang Raka garwa. Mugi Gusti ingkang hakarya dumadi tansah maringi pitedah dumateng kula Kang Raka. Paripurnanipun Sirat Maja risang temanten putri sungkem wonten sampun Kang Raka garwa nunjih Sirat Maja risang temanten kakung. Wis katingal Sirat Maja risang temanten kakung habidak tigan. Habidak tigan Mangkuwardi bilih tigan menika arupi bibit kawit. Mugi Sirat Maja risang temanten kakalih anggenipun sampun nglampahi bebrayan agung enggal-enggala pinaringan putra lan putri ingkang soleh lan solehah. Ambyaring atigan ingkang dipun pidak dening sukuning panjenengan Kang Raka garwa minangka palambang Sirat Maja risang temanten ambyar saking gulawentahing Rama sekalan ibu. Pun lajengaken panjenenganipun Sirat Maja risang temanten putri hambasuh suku panjenenganipun Kang Raka garwa kepareng ngicali
Sukerto ingkang dados pepalanging anggenipun Sirat Maja Risang Temanten lumampah ngupadi rejeki rinten lawan dalunipun. Paripurnanipun Sirat Maja Risang Temanten putri hambasuh suku panjenenganipun Kang Raka Garwa. Kang Raka Garwa kepareng hananting jumenengaken Sirat Maja Risang Temanten putri nunjih Mangkuwerdi. Sirat Maja Risang Temanten kakung ngangkat derajatipun Sirat Maja Risang Temanten putri kalajengaken Sirat Maja Risang Temanten kekalih hangubengi renjening adicara pangging Sirat Maja Risang Temanten nunjih tirta ingkang sampun nyawiji kaliyan Sekar wonten ing Bokor Kencana. Kebareng ibu ingkang sampun nderek mratitesaken nunjih Ibu Dian Megar ingkang mijil saking laladan Desa Tirta Kencana. Ibu Sembogo ingkang ugi badhe pareng mratisaken adicara salajengipun nunjih Rama sekalan ibu kepareng badhe hamboyong jenggaraken Sirat Maja Risang Temanten kekalih tumuju wonten ing kursi Dampar Kencana. Wis katingal panjenenganipun Ibu hanggegem aniyatipun badhe hamboyong Sirat Maja Risang Temanten keparenga saged lumampah kanthi alon-alon lan setiti manjing wonten sak madyaning pepanggungan ugi wonten ing kursi Dampar Kencana. Kinen wonten ungel-ungel ing ngarsa sung tulodo ing madya bangun karsa tutwuri handayani ing ngarsa tegesipun ibu ingkang wonten ngajeng mratitesaken mergi ingkang leres bangun karsa Mangkuwerdi Sirat Maja Risang Temanten kekalih badhe bangun Bale Wisma kanthi pinaringan edi pangestunipun Rama sekalan ibu tutwuti handayani tegesipun ingkang wonten wingking keparenga saged ndayani niyataken Sirat Maja Risang Temanten kekalih anggenipun badhe lelomban wonten sak madyaning bebrayan agung. Wis katingal Rama sekalan ibu hamboyong jenggaraken Sirat Maja Risang Temanten kekalih keparenga Rama sekalan ibu saged nglenggahaken Sirat Maja Risang Temanten kekalih kanthi ungel-ungelipun Rama sekalan ibu. Nggih, anakku keloro